Elisa. Sumangga. Bati tak senggol kue bati aku sing rugi. Yalah, aku kan belum ternoda. Kamu beraninya kamu menyenggol aku. Oh, aku tugasku di sini untuk menodaimu. Kayak bagus dewe. Orang bagus sing penting aku nyenggol ngerusak gawe. Kamu emangnya ngerti jenengku sapa? Kowe kenal aku ora? Jenengmu Marto. Marto sapa kuwi bakul kerupuk. Iki setan iki wong endi to, Cah? Iki ora mau aku. Wong endi? Wani ngundang-undang gareti jenengku gene. Wow. Saiki kenalan dulu, salim dulu baru senggol ngono ra senggol wae. Salim sek. Kowe ning Jawa wis kowe urung jane iki. Salim dulu. Aja ngeses to. Paham enggak to? Aja ngeses. Salim sek. Ade salim sek ben sempak. Sempakmu kuwi. Sik to. Salim sek. Sek, aja nganggo ngeses. Iya, dulu salim sek. Nah, mau salim sek. Nganggo es wo kupengmu sing salah kuwi ne. Salim sek. Nah, jenengku Elisa Urcarus ala kowe sapa? Ngaku sapa jenengmu? Kena ora wangi ngono tak. Sapa jenengmu sapa? Hah? Aku Elisa Urcarus ala kambiaso maratakaso marakaso. Oso. Angel men ya. Elisa ya, Elisa ngono ya Elisa disingkat. Emah kuwi anak tumo jenenge Lisa. Aku mau dadi kuwi. Ora gelem. Elisa ngono. Kowe ning Jawa wis suwe urung? Hah? Ning Jawa wis suwe. Wis ngopo kepo banget aku takon jenengmu ra takon aku suwi padura. Aku jenengku Bagus. Sapa ore? Tikus. Suripto rokmu. Bagus Surip. Bagus artine ora mesti bagus mergo rupane, Surip berarti mergo ora mati. Lah yo mosok mateni kuwi yo. Suripto. Bagus Mahotra, keturunan India dan Jawa. Oh, bilang dari tadi gini. Makanya aku mesra sekali dengan siapku. Oh gitu, jadi kamu dari India hei. Saya tahu, bintang tamu ki kok wangi-wangi ngene yo. Apa sih? Wangi sekali, aku suka. Gak boleh, itu namanya modus. Kamu ngendus-endus itu seperti binatang. Itu kirik. Hanya kirik yang melakukan perendus-endusan. Kamu kalau menungso jangan endus-endus itu nggak apa-apa. Aku cuma menutulkan aja. Tutul lagi. Enggak, tapi wanginya wangi sekali. Apa ya? Kayak tadi, ya kayak keringet bajing. Itu sudah adanan sendiri-sendiri oh, gitu. Beda ya. Udah bisa wangi sekali. Wangi ya, oh, thank you. Kalau kamu, rodo wabu peceren ya. Gue ora lancar nih ngejebel lancang nih. Peceren nih, peceren. PC kalau di sini tuh PC tuh picak selayan tuh. Iki derek dipangaken ingkang dereng weru dereng ngertos kalih kula derek tepang kula Elisa Urcarus Lasso. Kula menika sinden lan samenika dados penyanyi sosok ngecor barang nggih puron. Apa-apa to yang asal-asal nggih pinter. Iki wong endi? Elisa asli mana? Mboke sekolah Belu. Bapakku seko toli-toli. Aduh, ambumu wangi ning ababmu badek. Soale aku bar mangan bawang. Ning kene iki nek sambel bawang enak to? Enak. Aku langsung 2 sendok tak hot ngono iki. Dadine langsung bak. Bau naga. Kuwi doyan apa kuwi jenenge? Bladok. Oh,
di sini bahasanya beladok. Bladok. Beladok itu suka makan. Suka makan. Itu lebih kerennya lagi atau lebih halusnya itu kamu itu bisa dibilang geragas. Gerakas. Geragas itu Bapak Ibu itu udah tahu kalau itu bahasa halus di sini. Oh, Ya. nggih. Monggo dar ingkang kathah kanthi bladok mawon Bu, yang gerakas mboten napa-napa niku sampun samekta sedaya. Gerakas bladokanipun. Nah, sip. Gitu kan. Sip deh. Kandhane aku iki. Aku Dong ini aku. geragas ki nggo tembung awake dhewe. Hah? Aku dan kamu, kita. Nek Bapak Ibu yo Enggak. sekeco. Oh, sekeco. Sekeco iki dhewe itu Oh, halusnya, tapi buat sekeco. kita terutama buat Dahar Elisa itu. sekeco. Nah, Elisa sekeco. dahar gerakas patokan. Nah, sip. Enak. Nah, Yo. kula badhe badok. Nah, kuwi Kula halus. badhe padok. Nah. Nek kamu badok apa enggak? Badok yo maem nek aku yo. Kamu kasar. Kamu enggak kasar. pun. Kasar ya. Kasar ki nek aku, Ya. nek aku ki bahasaku kasar ki maem. Oh, ya udah. Kula badhe maem niki. Nah, tapi nek Elisa yo kula badhe badok Oh, iya. lebih halus ngono. Penonton Khusus kemawon. gue wong ayu. Kula nyuwun mang paringi badokan mergane kula ajeng badok sik kathah kula nggih ben ngirit mang kirimke badokan sik kathah nggih. Jan jos tenan Ngono ya. iki yo. Muga-muga engko Bapak Ibu ana sing welas Welas karo keleh Elisa. kula cekos menika nggih. Nggih, urung Rengginan napa intip niku sing paling kula remeni niku mawon kale wedang mengke saged awet warekipun. Oke, anggapmu intip kayak terus diwedang terus mekar ning jero wareg. Diseko. Kowe iki jane wong endi to iki malah luweh Jawa tinimbang wong Jawa ki. Enak kuine. Kenal incip Dek ngaturaken derek Mangayu Bagyo katur pinanganten ke kale Mbak Wulan sama Mas Arif. Ya, ya. Matur nuwun kale Pak Kancil. Pak Kancil, Ingkang ya, sampun ya. boten nyolong timun malih nggih. Nggih. Saniki ngopeni penyanyi-penyanyi kale niki Ngopo? nggih. Niki dapur niki pun diopeni matur nuwun. Pertanyaanku sik sadurunge engko nganti-nganti ki. Napa? Ngopo kok Kancil nyolong timun? Aku yo ora reti kok. Ya ngapa ya kok ora liyane mongko ana duit barang. Sebabe apa? Sebabe Kancil nyolong timun iki mergane bojone darah tinggi. Oh, Iya alasannya Kancil. kamu nyemoni siapa kamu ya? Ada yang kamu semoni. Kancil zaman semono tuh mergo bojone darah tinggi. Oh, tapi berarti itu kancil pengertian sama Pengertian bojonya. sama- Bojomu darah tinggi enggak? Lagi golek iki. Oh. Aku lagi goleki jati diri sing sepisan ping pindune golek. Bojo. Nek kaya aku ngene Pak, pantas ora kira-kira sing darah tinggi koyone bakal kowe ya. Iya, aku darah tinggi langsung mati iki nek Kancil. Di bojo kaya ngene iki. Di Nggih. Elisa itu aslinya mana? Asli loh, asli loh. Lah ya kuwi mau wis tak jelasake Sulawesi Tengah kuwi mau lho. Oh. Kowe durung dolan adoh ning toli-toli rong tau we. Kuwi toli-toli ki apa? Buka peta atlas iku lho. Iku ono nih mung tol. Toli-toli ra ono. Ono neng Sulawesi Tengah itu yang bentuknya K pulau itu. Oh iya. Itu yang bagian tengah itu pinggir sini namanya toli-toli. Oh, kirain jalan yang gede itu tol. Ya jalan gede itu tol. Ya. Jalan kecil. Til. Bukan. Betul, kamu ternyata tahu ya. Luar Oh, biasa iya, iya. sekali kamu. Makasih, Bener-bener aku sedeng. Oke, niki kula ndarek mangabiu Bagyo mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan dugi keken-keken nenen-nenen. Sik. Sik to. Kuwi nek kaken bener nenene kuwi nggo namu. Kuwi wis dhewe-dhewe antara bahasa Jawa kaken ninen. Kamu sok tahu banget sih. Kakek itu apa? Kak, yo nganti kaken tekan Kakek. buk. Nenek. Ya nenen. Kakek, kaken, nenek, nenen, kakek, kakek, kaken, nenen, nenen. Dadi That's kakekne kuwi, right. kakeke kuwi nenen. Kakek, Apa? maksudnya kakek-kakek dan nenen-nenen itu bahasa halusnya kaken, nenen-nenen. Ninen. Kamu kok ngeyel sih? Soale kakeke wis ora nenen. Jadi ki wis dadi ninen. Oh gitu. Nah, kamu basa Jawa kudu sing iso. Nenen itu, Kaken nenen, ninen. enggak nenen. Ya kadang nenen, tapi ninen dulu.
Ya udahlah kakek. Aku malah mau mecah iki. Niki aja ngaturaken apa lagu. Enten ta mundutan apa mboten, Bapak? Apa? Napa? Bu, ajeng mundutan napa? Ampun, lingsem nggih. Ini mboten sanyawer mboten napa-napa. Lingsem kae. Sing penting kabeh remen sedaya remen. Panjenengan remen napa? Lagu napa, Bu? Derek niku jenis lagu apa? Apa? Derek iki jenis lagu apa sih? Derek kuwi. Derek. Pamane ngene iki di. Nah, iki derek. Oh, lagu Melu. gendengan. Melu. Oh, lagu Oh, melu. gandengan iki sing didelok. Derek. Iya, iya. melu, Oh, ya. bebas berarti deh. Bebas, bebas. Oh iya, ini ada penanganten berdua karena ini ngunduh mantu berarti ini udah kemarin kan? Iya. Nikahnya udah beberapa ya, waktu yang lalu ya. Iya, sekarang. Aku mau menguji kekompakan mereka, yuk bisa. Oke, kita jadi papa Sebelumnya di aku sini. mau tanya dulu, kamu pengen punya anak berapa sih? Mas Arif. Cucuk di Mas sini. Arif, kamu pengen punya anak berapa? Sedih kasihnya. Sedih kasihnya itu apa yo? Sedih kasihnya yang Sedih ngasih. kasihnya. Berarti kita anggap berapa? 2. Dua. Mbak Wulan Bagus piro, itu, piro? Kape. 2, papat. Ibu aja yang pinten nyuwun. 5. 9, Pak nyuwun pinten? 3, 9 tambah 3 berarti nih 12. Rolas. Bu panjenengan pinten? 1, 12, 13, Bapak pinten? 2. Mbak, niki Anu, nek dumon sisa- dietang sedaya. Niki kata berarti nih putrane nyuwun gangsal 12 atau 1000. Anu sisan tangga-tanggane pengen piro? Kok mbok menawa arep usul? Yo kan ditungake to. Lho, Samene enggak, do maksudnya- pengen urun kok. Dua iki tegese loro tok yang Iki melakukan. ana sing calok 5. Lah, kan- Ana sing calok 1 kan dijumlah. Lah kan ora adil. kan gur njaluk ora melu temandang. Ya ben sing temandang. Oke. Sing ngono. Aku sekarang mau ngecek kekompakan. Iki ketok sempak apa ora wong loro. Sik. Mas Arif sempakan mboten? Bukan itu. Sempak itu kompak dan semangat. Semangat dan kompak. Sempak. Mbok Itu omong. semangat dan kompak berdua. Lagi tekan Mas Arif burung. Mbak Mawar sing tak tekoni ku sempakan. Aku punya game dijawab berdua. Aku Oke. nyileh kui. Elisa memang beda. Mekmu nyileh. Ayo koyo ditamu barang. Oke, 2 pinanganten ini aku akan bertanya sama kalian dijawab bareng-bareng wong loro ya. Oke. Siap pot durung siap? Siap. Iki kurang siji mike nyileh siji engko ndarah krungu mbake suarane cilik banget itu. Nyileh sijine wae. Cecek. Lagi jane mlakumu ngono ki anyang-anyangan apa betul mbok ning mburi sik. Nah gini, oke, siap. Aku kasih pertanyaan dijawab bareng-bareng ya. Pilih manis apa asin? Manis. Bareng iki nih sing sempak baleni yo sing sijine. Pilih manis apa asin? Manis. Ye. Pilih teh apa kopi? Teh. Ya, Mikir. Mikir ya, cuma mikir toh. Mana ya? Oh ya, madep rono karo madep rene ya. Meneh ya. Pilih kopi apa susu? Susu. Iya betul. Nah ya. Pilih dhuwur apa ngisor? Dhuwur. Iki piye nek dhuwur kabeh ya? Kira-kirane bakal kepiye ya? Pilih batang apa padang? Padang. Salim sik. Salim dulu, salim sik. Iya Mbak ya. Oh monggo mandir happy menika nggih. Nggih, kok iya nggih. Nggih. Lah wong lagi salaman kok monggo dirapi, lah kon ngerapi apa? Nek suket ya. Oh, Baleni. Milih padang apa peteng? Padang. Padang kabeh ya. Milih bus apa motor? Motor. Ya kok kuwi bebas, beda pendapat ira apa-apa ngono lho. Milih ireng apa putih? Ireng. Duh ya iki sing ra padha ning kuwi ya. Kayak jedek ana rong pertanyaan Mas loro.
Cek. Yo. Monggo Bu. Wah, jan. Ya pertanyaan berikutnya Mas Arif marep Mbak Elisa. Mbak Elisa. Nah. Pilih kasur apa kursi? Kasur. Oh ya bener, mau iya kudu garapan ning kasur. Ning jero apa ning jaba? Jobo. Nyawek. Dadi nek ning jopo. Oke, dari sekian banyak ternyata sempak nggih, luar biasa. Wis reti saiki encen jodone berarti nek. Nek mau kira podo kabeh ya kangelan, kan kita harus sejalan. Suami Jalan. istri itu. Coba sak pertanyaan gak Lisa. Apa? Jopo apa jero? Ning Ya ning wis. jero senjo ning jopo. Ya, seto. Kowe tak takoni. Kowe tak takoni saiki. Ya. Jopo apa jero? Pikiranmu ya Allah ya. Olah. Tekan ngendi-ngendi. Allah. Wes sakor nyanyi dulu lah.